nuwun kawula nuwun para rawuh kagung sumur putri. Para kakang wedya kakang taruna para sesepuh, para pinisepuh, para pepundhen, para alim dalah, para ulama dhateng kang satunggiling kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga agung Widi campur sari dangdut ingkang mijil saking Purwosari Pakel Telaga Wungu Pati ingkang dipun pangersani panjenenganipun Raden Bagus Budi. Podeni ing kawedalan dalu menika marang sawan wonten ngarsa panjenengan sami kanthi tunggal adicara tasyakuran wali matur hitan Ananda Dinda Prajanu utawi Ananda Abin putra generasi saking panjenengan Bapak Ari Suharto dalam Ibu Siti Prihatin ingkang kinarak wonten dukuh sanggrahan Taman Sari Telaga Wungu Pati. Para rawuh kagung sumara putri saderengipun kawula ngaturaken siniman seniwati ingkang sampun siyaga ing jati. Salah kalian kalau ngaturaken dhumateng panuwun ingkang sepindah katur sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh paringi doa dalah restu katur Ananda Abin. Ugi boten katalungan katur sesepuh dalah pinisepuh Romo Kiai pepundhening sanggrahan Taman Sari ingkang kawan dalan dalu menika sampun derek mangayu bagyo ugi ngaturaken dhumateng panuwun katur Bapak Ari Suharto dalam Ibu Siti Prihatin ingkang sampun minta dosakan cukup pakli perusahaan kalian kula sakonco ugi boten katalungan ngaturaken dhumateng panuwun katur kadang-kadang teknisi saking Rista Lekting Rental Audio World Partner Mitra Kerja Terbaik ingat ingat berdalam dalu menikah sabun derek ngerjengakan suasono sarangan kalian Wibi campur sari dangdut para rawuh kagung sumur putri kanthi sesate sugeng dalu sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos pari purnaning adicara sukuh panglipur ing kawedalan dalu menika nuwun nuwun nuwun. Coba baru bersama artis-artis cantiknya Indonesia yang dimarahkan sudah kami hadirkan tempat jaringan bareng bersama satu tebang kado spesial untuk Ananda Abin yang dimarahkan sudah dikitankan satu tebang hitanan bareng bersama Rista Lekting Rental Audio juga bareng bersama All Artis New WP campur sari dangdut Arbi tadi yang pertama adalah Putut Amelia. Yang kedua Susi Ejea. Yang ketiga Tisa Veronica. Yang keempat Ema Arsika. Yang kelima Sita Salora. Yang keenam bintang tamu Kris Jembret Cahaya.
biasa. Gih.